SM Music. SPL Sandro Record. Spesial buat Ibu Sri Lestari. iya ya ya oh Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku no wong ayu bebujanku ati susah mong kangen sliramu ayo yo rino wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani iyo hey yo SM Music kita goyang lagi bro SPL Audio Sandro Record. Goyang Bu Sri. ayo yo Yo yo. sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aduh wong ayu bebujanku ati susah among kangen sliramu iyo he iya rino wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani hae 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 tunggu tak gundu DSM. luar biasa ya gone cek nom-nom kabeh cek nom-nom bagus-bagus kabeh Wah,
Vokale ya cek wayu-wayu, cek Ayu-ayu. cantik, cek perawan, garansi pirang tahun? Setahun. Setahun ya. Ora penak balekke ngono ya. Oh, kaya ngono. Mas, Pripun sayangku? menika di SM saged sowan mriki lantaran SPL Audio. Oh alah, tak kira mungkin SPL musik ngono kok kayak udu to. SPL iki lho. Iki lho sing nyender iki lho. Bagus, gede, dhuwur, bengkong. Wah, luar biasa. Lah kok tak telok ngene ngono wong. Sirahe sing ngene kok medeni. Ayo sak nyukan sik yo. Ya. Heeh. Aja Iya. Sembah nuwun. Acara ini disponsori oleh Has- DSM, DSM. Campur Sari, mengubah yang biasa Menjadi menjadi luar biasa. Luar biasa DSM.